Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu, derek nepangaken nami kula Mutiara Ayu Chandra Dewi. Kula lahir wonten ing Jember rikala 17 Juni 2003. Umur kula sakmenika sampun 18 warsa. Agami kula Islam. Griya kula wonten ing Perumahan Kebonsari Indah, Blok AA sekawan welas. Kula putri ragil. Sederek kula wonten kalih. Mas lan mbak kula naminipun Haris lan Intan. Asmanipun bapak lan ibu kula Muhammad Agus Salim lan Yusminarti. Kula salah satunggaling murid wonten ing SMA Negeri 3 Jember. Kula sakmenika sampun kelas kali welas. Kula gadah karemenan maca komik. Pangajeng-ajeng kula, mugi-mugi kula dados lare ingkang bektos saha sukses lebeting tetepangan dunya lan akhirat. Cekap semanten tetepangan saking kula. Akhiru kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.